Siara barisan segelar sepapan payunge mekar kaya jamur barat tumbak ing ngerangah kaya landak sewu. Iki barisan saka ngendian kowe sapa? Kowe takon karo aku. Aku iki golongane manusia penyembah setan. Nalendreng parang ronceng. Jejulukku Prabu Brahma Satopo. Putra Bathara Kala. Kala Yuwana aku. Werkudara. Apa? Semar Badranaya ndi? Semar Badranaya gorene. Yen kena ndak rembug kanthi serane ngaris luwih becik lungna Semar Badranaya. Arep tak tok ndi apa? Bakal tak pisungsungake marang sesembahanku. Pukulun Sang Hyang Bathara Kala bakal dimangsa. Ora kena kowe ngepok singgol karo Kakang Semar Badranaya. Yen kowe wani ngepok singgol Kakang Semar Badranaya mungsuhmu Werkudara edan. Wani kowe tanding karo Nalendra parang ronceng Prabu Brahma Satopo. Apa apamu maju legane atiku edian sumbarmu maciya-ciya kaya mentas megur wanyar kaya bisa ngletak wesi gliken dilat wesi abang tamatno sastra jendramu aja nganti tumpang sunggonmu maca japa mantra ketiban tanganku ora bengkah guroni batangmu dening aku legane keparat leng-leng indriya mangu-mangu mangungkung kang sowan rimang Redo ngawur